kur temen lah. Enak apa jane kok. Ku ngapa ngomong? Wis biasa Kangkang. Apa nek ngomong apa to? Jenenge buru ya kumpule ning alas ngene iki. Iya, Ndang. Sih. Nyamuk tok. Ngele. Ini apa iki? Kerupuk. Wis ora apa-apa lah, wis sisi peteng. Napa kan? Oh, mbek kayu ku ya. Gak kenal. Din. Din. Kaya enek nyeluk. Walah pacar to. Ngapa, Car? Ini. Nyapa rono? Wis ngene bae. Ya, sik. Nah, iki. Aduh. Rendit bilang ini. Kombe-kombe disit. Nggih. Ya. Lah kombe disit. Ora ngono-ngono. Pas sugi bae lah. Piye lho, Mas? Kebutuhan kok. Nggih, deleng anak kopok. Nggih, jajan. It ombene kombe disit. Jangan ngombene lah. Hai. Seger panas-panas ngene kok. Domonge kok. Panas. Kok mau apa ngeliat kayu? Lumayan jam-jam 8-an mau. Dene wis mlodok. Domongi yo golek kayu saya kaya golek cewek angel pol. Rugi. Duh. Angel kowe banget ya. Mbolah nasibe. Awakmu nurut dhewe, golek kayu bakar saiki angel. Padha ditebangi, diganti sawit. Anu gena iya kok. Aku pikir geni si langka kayune. Kasih ki larang ya. Domongi yo. Awakmu lho ngerti dhewe, Jar. Penghasilanku ket dodolan kayu bakar. Ditambah saiki golek kayu bakar angel. Ket endi njajal uripku? Ya iya sih. Tapi kayak aku sing sabar. Rezeki ana sing ngatur. Ora bahaya aku be kuwi. Babat gune wong, gune dhewek. Ora bahaya dhewek guru. Ngene iki piye, Jar?
Masa uripe awake dhewe gur-mburuh ora nek perkembangane blas. Arep usaha apa? Iya jane, aku ya kepikiran ngono. Tapi priwe wong modal anak mangan be untung-untungan. Ono rezekine wo. Ya sing sabar bae Den. Kayak dewek wong balungan buruh ya kudune nerima nasib. Untuk dia anggar ketemu jalan rezekine ya insyaallah uripe kepenak. Amin ya Allah. Aku dengarin temenan apa jenenge iki? Wis biasa Kang jenenge buruh ya kumpul-kumpul iki ya nang alas. Harga sekang ndi dengarin temen tut alas. Biasalah, golek sapi. Mau beraculke nang ngulon ngono mo. Dene sapi digoleti, lapor polisi ngana lah. Raimu. Ku sapi kudu bojo sing ilang, lek bojo baru lapor polisi. Lah kok penak men Kang kerjamu? Muter-muter golek sapi Pak Onda. Mbok ya awake dhewe dijak ngopo? Iya. Loh, gentenan iki. Kebetulan aku lek dhewe iki yo gak kuat, masalahe sapine iki saya akeh, sapine wong barang. Nek padha gelem yo mending melok ae daripada ngene-ngene iki kerja orang genah. Ya gelem lah Kang. Wong kerja iki lho ora ana duit ora, kesel tok. Nek gelem yo ayo, beneran iki malahan. Aku wis rada tak goleki wong neh. Lah hitungane piye Kang? Wis to, masalah hitungan iki gampang. Sing penting awakmu melaku dhisik. Nek gur go mangan karo jajan insyaallah turah. Lah piye Jar? Awakmu gelem apa ora? Ya gelem banget daripada iki kerja hasil ora genah. Lah kapan mulai kerjane Kang? Yo sak isomu. Nek awakmu iso saiki yo mending saiki. Ya wis Den, mangkat. Sir, Bonceng ya Kang. Ya wis ayo. budal. Mangkat. Wis. Wis mudhun. Lah, mati.